Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur semoga tansah kula panjenengan dherekaken wonten ngarsa Gusti ingkang hakarya jagat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring kanugrahan ingkang mawurahan dumateng kula panjenengan sedaya satemah wonten ing rikalenggahan siang punika. Kula panjenengan sedaya tasih pinaringan kesehatan, kabagian, kamulyan satemah saged lenggah nyawiji wonten papan punika kanthi manggih wilujeng datan popambeng. Kunjuk dumateng para pepunden aji sepuh, sesepuh miwah pini sepuh ingkang satuhu pantes pinundi saha kinabekten. Dumateng ingkang hamengku gati Bapak Sugeng Ibu Diana. Dumateng sedaya tim Kudo Pranesa ingkang kula tresnani. Sumrembahipun dumateng sagung para rawuh kakung miwah putri ingkang bagya mulya. Nyun sewu sawetawis kula matur. Awit naminipun sedaya keluarga ingkang hamengku gati nuninjih Bapak Sugeng Ibu Diana Saparita ingkang sepisan ngaturaken pambagya kawilujengan awit rawuh panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun kula ingkang piniji kinen matur hamakili saking sedaya keluarga. Ingkang kapisan wonten ing rikalenggahan siang punika Bapak Sugeng Ibu Dian gadahi hajat noninjih tasyakuran awit kalih taun wekdal kepengker Bapak Sugeng Ibu Diana nampi sih kadarmaning Gusti nampi wayah ingkang mijil putri ingkang pinaringan asma Sakuina Bianca Cleoneva Gisela. Pramila saking punika nyuwun dumateng para sesepuh pini sepuh sagung para rawuh sedaya nyuwun pasaksenipun nyuwun doanipun mugi-mugi wayah kula adik Bianca sageta dados putri ingkang soleh bekti marang tiang sepuhipun migunani tumrat sesami bangsa lan negara. Wonten ing rikalenggahan siang punika saestu Bapak Sugeng Ibu Diana Saparita wekdal kepengker gadai nadar gadai nadan mbok bilih benjang wayah kula punika mijil sehat sedoyonipun selamat sedoyonipun ibunipun putranipun badhe caos hiburan langkung-langkung kagem masyarakat pedukuhan Kaliurang lan sakiwa tengenipun noninjih tanggap jatilan Kudo Pranesa. Pramila saking punika nyuwun paksenipun para bapak para ibu sesepuh bini sepuh wonten ing rikalenggahan siang punika menapa ingkang sampun dados hajat niat keluarga menapa ingkang sampun dados nadar saking keluarga sampun kaleksanan wonten ing siang punika. Ingkang salajengipun dumateng sedaya paraga lan tim saking Kudo Pranesa kula minangkani masyarakat pedukuhan Kaliurang ugi ngaturaken agunging matur nuwun panjenengan sedaya sampun kersa paring hiburan khususipun kagem warga masyarakat pedukuhan Kaliurang lan sakiwa tengenipun. Mugi-mugi kula nggih namung saged derek dedonga Kudo Pranesa semakin jaya.
Cekap semanten ingkang saged kula aturaken minangkani talang aturing saking sedaya keluarga ingkang hampung gugati. Saestu kula nglenggana tasih kathah kekirangan anggen kula ngaturaken, kula nyuwun pangapunten. Kula pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Matur nuwun. Selamat panjang umur, kita akan doakan. Semoga sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Selamat ulang tahun untuk Dek Bianca. Semoga sehat-sehat selalu, berbakti nusa dan bangsa. Bapak Ngotigo saking Kudo Pranejo, Kia Cemedi, Gagak Sidro, tumuli kawiwitan. Kudo Pranejo, asyik. Dan saram baju ketane kang bakal dino roso. Kudo prane sokang asmo tansa rembaka mugi tansah liporati kalih saking saking kala. Jadilan kudo praneso kang kondang kaloko mugi pinanggih rahayu tetep
Joyo Salamio. Oh. Satu seket. Oh ya, oh ya. Sing.
kape gong aku yo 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 yen mando ya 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 tasi ya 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 Suri pujaan Dewi, pujaan Dewi, ya pari sang Dewi menari diringi lagu Sari Nande. Sari Nande putri, Sari Nande putri sekombanyon. Surabaya, Surabaya berupa-rupa, berupa-rupa, sapu tangan jatuh di lumpur, disuruh lupa, tidak bisa lupa, lupa sebentar di waktu tidur. Jadilane alo alo ose alo alo ose yang di sawang kok nyenengake alo alo ose alo alo ose sego pecel WTP alo alo ose alo alo ose duit renyake bocoran duwe curhat. Tak jauh
semua. Keamanan untuk Praneso. Kami mohon untuk masuk semua. Jadilan mudo praneso.
tari-tari gawe nentang jadilan kudu rane so asli dari gawe tenang. Mari kawan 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 kawan, mari kawan kawan semua semua, mari kawan kawan semua melihat kesenian kita jadilan kesenian kita jadilah kudu pradeso. Tari kuda lumping menang betul, tari kuda lumping yang elo yang elo, tari kuda yang istimewa jadilah kudu pradeso. Asli dari gombeng tengah jadilah kudu pradeso. Kesenian kita jadilah kudu pradeso, melihat kesenian kita jadilah kudu pradeso. Os, inga, pradeso. Gawe Allah gunane wong lupa gendi atem hatir to maling atem langgarahe mami tuduhan pancir no
Warogo Kudo Praneso. Oi. Ayo. Disuruh mau kidul. Suruh ke kali dul. Bisa minggu main lagi, bisa minggu main lagi, bisa minggu main lagi. Oh eh, oh iya. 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 Betul. Hoi. Oh ya. November sudah penuh, November sudah penuh, November sudah penuh, November sudah penuh. Hoi. Hoi. Iya. Oke, oke. Hoi ya, oke. Ae e. Hoi. Hoi ya ya. Ae e. Hoi ya ya. Ae. Hoi. Awas. Iya. Sorang-sorang kuburu arante matyo nite turongo asale seko rane songgampe tengah. Selamat Joyce. Turongo asale seko kudu rane sogan ping tengah selamat duruke Mas. Lampu panitia monggo, lampu. Kok lampu piye to? Sing lampu. Ali informasine ku. Sing Mas, sing. Sing nggon panggung. Toto sik, ayo Toto. Nggih, sinambi dandani seng. Ayo coba disiapke reksa bumi. Pun nggih, karo jalan nggih. Sing kidul iki dijokke maju. Wetan dhuwur lam.
lan. Ketiban anak bakso enak. Seng. Nak tambah tong ya asin. Sumpah kaca, reksa bumi. Rasa kamanungsan murang toto temah lantur jono wono waso jambul kundo sujan motan bisa biniloy. Ajeng asri mendo among karso sakutro rane hamlas asih tumrap marto wadep kalendro kang enut abdi loso noto jano loko datan bato lampu karmo hitung reksa bumi kudo raneso manungsan murang toto temah lantur jono wono waso jambul kundo sujan motan iso biasanya Mas Bayu, ini Mas Bayu. Sabar. Semoga Mas Bayu mawar kuning.
Ngapunten Mas Freddy rada minggok iki mosing kene. Yuk mawar kuning Mas Bayu. Yang kaya satu
kono sewantono raja modho ing wanaraga siyaga ing yudha lawan raja rai singa ngasta pusakane pecut nyai samantiman rabas sing pamungkas singa barong alas roban yo hae yo hae yo hae san saya rame yo hae yo hae ono sekti kekarone warok warok sekti rabas sing prajurit singa Yohae, perangi sansoyo rame Yohae, Yohae, sarwo ireng sadangane Duk Linda, Duk Linda. Lestari, Duk. Gitu ya. Iki mau karang dadaan. Biasanya kan ditambani siji loro kayak lagi do rapat. Oh.
ono undangan saka Pemda mau rapat koordinasi tentang degan. Kayak. Oh nggih. Heeh. Yo, lestari yo. Terima kasih.
gendut. Ton sanopra kang kininci prokano mancikro rambo hamba barengan budaya gede kang aran godo praneso asli saking gamping tengah gunjung suarane kumurung setyo mripun para warga tansah nampreng kang pinici prokano mancikro prapto hamba barga budayate kang aran gudo praneso asli seko gamping tengah gumpyung suarane kumuro Pak Sugeng, Pak Sugeng, Pak Sugeng setiap poro warga thank you.
Kalau ditulung itu mangsang nih kalau. Komandan. Nih kalau. Gemujeng ki. Oh, buatan gemujeng ki.
Rencangnya lucu buatan. Singile boten kiat. Alon-alon. Kita pulno, kita pulno, kita
Batara sesanti rahayu kudo praneso tetep jaya. Mas Gulatori, sing tenginggil nek pun medun mawon. Mekaten para rawuh bapak ingkang kaping 3 saking Kudo Praneso.